Alhamdulillah kita muji. Salawat datang Muhammad Nabi. Kang mulya tur saha pinuji. Ayo warga rifalia padha emut. Mari riwayat guru iku patut. Kang alim adil wajib anut. Tahun 1835 ana ulama kang bangsa Jawa Kyai Haji Ahmad Rifai nama. Panjenenganipun mucal Islam dateng para tiyang ingkang awam supaya padha bisa paham Quran hadis ijma qiyas nama ditaro cuma bangsa Jawa amre wong awam ing syarat bisa medharaken rukun Islam sijine ngucap syahadat roro lisane wus den arani Islam nyatane akhire nasibe guru kita dibuang dateng Ambon kuto sebab difitnah ahli duraka. Ya Allah amin amin amin. Ya Allah amin amin amin. Ya